Karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh Muslim. Sing jelas yang mesti diridani Allah ya bi amalikum, duwe tenan niku. Ya ora duweke wong liya sing maklare kowe iku ora. Wong cara teori nahwu amwalikum amwal idhofah minkum. Idhofah nek ora li takhsis ya milki, berarti ya duwe em. Nek li milki ora napa? Duwe em ya em ora wong sugih. Senengane ora maklaran tok. Ayo kiai wis repot. Niku mondok ora ngalim boyo. Iku mondok beling wae boyong. Boyong. Dekne kadung duwe sindrom fatwa. Mondok santri kan senengane fatwa. Delok tiap ana fenomena sosial, takokno kiai NU, terus fatwane seliweran. Mergo wis duwe naluri fatwa, semangat fatwa wis duwe. Ilmune pas-pasan, semangat fatwane jos. Ilmu tetep pas-pasan. Nah, kula niku dina disowani kiai-kiai perkara takok fatwa. Tak takok jenengan takok tenan apa nyocokno? Pastine nyocokno Gus kula wingi. Mergi kula wingi kadung fatwa mesti. Mergi wis kadung napa? Semua mangan. Nah, itulah masalah bodoh beda. Wadal zaman pondok ya ora tau sinau falak, ya ora roh pojoke ilmu falak. Tetep nak bodoh melok omongan plang-plang. Suwen iki kan fatwa napa? Oh, suwen maniak kan. Mergo zaman ning pondok wis wayah rumu wajibu, senengane monis-monis iki haram, iki wajib, iki sunnah. Mboten angsal urip ngoten kriminal, cara kula nu kriminal. Ya menciptakan kondisi, ya itu kan dia akhirnya fatwa bi ghairi ilmin. Dia tidak sadar bahwa dalam tubuh manusia itu ada potensi khoyali wah. Mengenai hikam nyontokno niku kasautis sikkah. Koyok suara angin sing mlebu jendela. Terus fatarohu asadan atau faro'aitahu asadan. Di orang karena ketertekanan tertentu, ana suara angin mlebu jendela meraung dikira macan. Sehingga dia takut. Padahal mung suara jendela, suara angin sing mlebu napa? Jendela. Lah agama itu jangan sampai begitu. Maksudnya jangan sampai begitu itu tadi. Ketika Rasulullah cerita tentang betapa terhormatnya damu syuhada, betapa mulianya jamu syuhada, itu Rasulullah dulu kan memang perang melawan orang kafir, perangnya juga berhadap-hadapan. Wajar kalau damu syuhada sangat terhormat karena benar-benar perang li'ila'i kalimat. Nah kita ini ingin damu syuhada tapi dengan versinya sendiri. Misalnya setengah broken nganggo versi bom bunuh diri. Wes sedurunge setengah broken. Nah, kayak kasus Pakistan kemarin, orang tuh hanya broken, hanya putus asa melihat Pakistan yang compang-camping dengan perang, semenjak dulu perang, mulai Benazir Bhutto sampai Musharraf perang. Itu tingkat compang-campingnya negara menjadikan orang banyak yang broken, tambah banyak yang broken, tambah banyak menghalalkan bom bunuh diri. Di Irak juga begitu. Tapi mereka tetap berfantasi bahwa itu damu syuhada. Ya kita tidak memvonis iya apa enggak memvonis itu. Tapi betapa asal usul motivasinya itu tidak mesti karena kayak jihad zaman Rasulullah, karena kondisinya sangat berbeda. Ya kok sampean ini iki lho wis ra duit-duit ini kan pasukan berani mati Gus Dur ayo wani. Urip wis ra bahagia ana pasukan sing ora jelas ya kan seneng. Saiki tak bedheki iki NU wong nganggur-nganggur. Mbok tim pilkada dia semangat. Tapi karena santri sawangane ono nuansa jihad. Padahal semangat ya timbang nang nganggur kan asline kan. Mbok dadi tim sukses apa ya Tapi karena santri sawangan ora jihad, khilah napa? Jihad. Jane hakikate baise ya timbang nganggur niku. Jajal sampean misale saiki ditakdir mapan, di sawah ombo ya pegawai negeri kok sibuk. Ana isu iki gak melok tim sukses iki. Nggo apa lek ngono kok wong kelaparan mesti. Ya berhubung nganggur, ya cocok. Repot kan. Ya sama kayak jamaah-jamaah ngoten. Lah saiki mbak tak takoki, hakikate krana sampean nganggur apa krana jihad? Hakikate. Munggo ana pilkada kowe sibuk. Misale sak kula mawon lah. Pekerjaan duwe, duit duwe, pengaruh ya duwe. Nggih mesti biasa-biasa mawon. Misalnya memilih ya karena memang harus memilih secara syariat harus memilih. Tapi nggih biasa-biasa. Wong kula sering dipatani utusane bupati sampai bupati. Gus, mboten nderek niki niki. Kayak kula biasa-biasa mawon. Nderek nderek sepundi, maksudnya nderek nderek sepundi. Nggih nak menawi jenengan kersa. Nggih kula jawab mboten kersa lho, nak saya takokane ngono. Nggih kula jawab mboten apa? Kersa. Nak menawi jenengan kersa, nggih jawaban kula mboten kersa, selesai. Mergo ora nganggur. Mergo kula nganggur ya kersa-kersa. Mulane penting kiai nganggur itu penting. Jadi calon-calon bupati kuwi iso ngrengkrut. Mergo ngadepi kiai ra nganggur ya pusing. Nyuape kok ndi ya pusing. Ha, kiai nganggur kabeh. Ha, diam oh, gawe kumpulan istighosah jam 09.00 awan, jam kerja. Tetep akeh. Kan aneh jam 09.00 jam kerja. Nak sing wira swasta ya ning gone pasar, sing pegawai negeri ning kan. Istighosah jam 10 awan kok ora dina Ahad tuh bek sak lapangan. Ya berarti wong nganggur kabeh to. Lho, nggih to. Lah, jajal misalnya organisasi liya sing akeh wong ora nganggur mesti milih bengi utawa dina Ahad. Kene cek Senin cek Kamis ya oke ae, jam 09.00 cek jam 10. Wah, matekno wong tenan. Alasannya itu tadi, punya fantasi agama bahwa kumpul-kumpul zikrullah itu baik. Itu fantasi saja. Sebetulnya untuk menjadi baik itu banyak elemen, ya, banyak sarana untuk menjadi baik. Misalnya dulu Rasulullah itu ada sahabat yang sering di masjid, sering tahajud sampai matanya rusak, sering puasa sampai keluarganya terlantar. Itu sampai tanyakan para ahli hadis sahih, itu mutawatir. Sampai Rasulullah duka, ndak bisa kamu melek sewengi mbok go salat, ndak boleh kamu puasa terus sampai keluarga kamu terlantar. إن لعينك حقا ولأهلك حق. Keluarga kamu punya hak, meripat mata kamu punya hak. Rasulullah duka-duka sekali. Ada seorang sahabat berhubung latihan ngiyai ngimami semangat ra karuan, suwe ra bar. Ada di antara makmum mengadu, "Ya Rasulullah, saya ini orang yang penggembala unta. Wayang lebokno unta, Abu Dzar ngimami ngasar gak biar-biar." Padahal jam-jam nglebokno unta. Terus ibu-ibu ya lapor, salate ra bar-bar, anak kula seneng nangis teng omah wae nyuso. Nyuso. Abu Dzar tuwi bali Nabi senene tenan. أفتان أنت يا أبا ذر. Kowe wak ngerusak Islam. فتان iki Abu Dzar iku ben-ben ngrusak napa? Islam. Ini jogeman istighosah jam 09.00 awan dina Senin Kemis. Dadi kan diundang ibu aja gelem. Ben sangane ra nganggur. Salah kayak teka. Kemis ya teka, Senin ya apa? Ibu takok, kok Senin saya Ahad ngono ya prei. Ini kan macem urip samane kok. Ahad ngono napa? Prei. Jadi nek diundang istighosah Senin utawa Kemis jawabe ngeten iki, Ahad ngoten nggih napa? Prei. Yang urip kok macem. Jadi dulu untuk wiridan baik itu ada sarananya. Dan ketika salah sama Rasulullah disenani, yaitu tadi contohnya Abu Dzar. Abu Dzar itu sudah ingat Allah lama, dibarengkan pas sholat itu kan sudah pas. Tapi nyatanya disalahkan oleh Rasulullah karena ingat Allah terlalu asik pada kondisi tertentu itu kadang di efek yang nggak baik. Itu tadi penggembala-penggembala unta sing wayang lebokno unta berhubung asare gak bar-bar terganggu. Engko sing ape nang nyusoni anak nggih terganggu. Makanya sampai Rasulullah terus secara resmi ngendikan إذا أم أحدكم فليخفف فإن فيهم الضعيف وذا الحاجة. Kowe nak ngimami salate aja suwe-suwe karena di antara makmum kamu ada orang sing wis renta, sudah tua, وذا الحاجة, dan banyak yang duwe kepentingan. Ya berarti kita sebagai organisator yang baik, gawe undangan ning jamaah ya harus diukur. Nak Senin rawan jam kerja, rawan nak ngono prei ku ah. Harus dihitung. Wong sholat saja sama Rasulullah dihitung. Sejauh mana tidak punya efek pada makmumin. Makanya artinya makmumin itu begini, sholat tapi ketika kamu sholat sendiri, فليطول ما شاء. Nak sholat dewean terserah. Apa suwi atau apa sedih. Artinya ketika terkait orang lain, tentu efek pada orang lain ini kita pikirkan. Yaitu kita ngimami kan efeknya pada makmum. Nak kowe suwi ganggu wong akeh. Lah, nek kowe salat dhewean terserah kowe ape suwi. Lah, padha kita wiridan nggih ngoten. Ki ape wiridan Senin jam 09.00 nggih monggo, yen kowe nganggur ning omah, tapi mojok dhewe kono ning kamar. Wong kowe dhewe sing nganggur. Lah, tapi aja pepeh kiai nganggur jam 09.00 awan Senin terus jamaah mbok jak wiridan jam 09.00 Senin. Nak ra gelem pancen kedonyan, jak wiridan ra gelem, malah mara toko, mara sawah. Lah, jenengan ra kedonyan to, Bang, pancen nganggur. Lah, nek dhewean monggo ape wiridan Senin jam 09.00 mojok ning kamar cek. Tapi ketika ngajak orang lain itu harus dipertimbangkan karena terkait orang lain, sama seperti Rasulullah ketika ana wong imami sholat kudu standar. Karena nanti makmum ada yang macam mah, paham ya? Ini harus jadi pelajaran. Lah, jenengan tak nopo elek? Nah, elek ya ora elek, wiridan barane elek. Bandingane ketoprak niku mawon, timbang nekani ketoprak tayub ya apik nekani iku ngono. Sebatas itu, apike sebatas iku. Apik berbanding lho, timbang. Ya, apik timbang kan apik pas-pasan. Tapi untuk apik ideal itu disyaratkan banyak hal. Ini gue misalnya wiridan di tempat yang tepat, di waktu yang tepat. Yaitu zaman Rasulullah itu ya tepatnya jam 3 bengi niku. Selain tidak ada aktivitas duniawi, juga إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم apa? قيلا. Ya, tapi kita kan punya fantasi sendiri. Sebagai organisasi, lu wiridan bengi dhewean agak heboh, Gus. Ini masalah politik lah. Ujung-ujung ngomong ngono wis عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Sebagian ayat nerangno والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Jadi orang-orang baik adalah yang bermalam-malam sujud. Artinya Allah menunjuk waktu bahwa waktu yang pas untuk ingat Allah adalah bermalam malam. Tapi kemudian itu tadi, kita punya organisasi, punya lembaga, tentu punya versi untuk mengelola umat. Tapi ngelola ini karena kiainya nganggur, ora sensitif nih jam kerja. Senin jam 09.00 ya monggo, Setu be Ahad nah, jadi minimal ya Setu be Ahad lah. Paham ya? Dari cerita-cerita saya tadi ya, biar jamaah sini ya, siapa saja yang ngaji saya. Agama itu punya satu sisi kelemahan. Kelemahannya agama adalah karena pemeluknya itu terus punya versinya sendiri. Ya, jadi kados دم الشهداء, darah para orang mati syahid itu berapa melahirkan aliran kekerasan. Kemudian punya versinya sendiri. Versi paling ekstrim adalah yang kemudian menghalalkan bom bunuh atau tidak bom bunuh diri, tapi menghalalkan darahnya orang lain. Hanya karena beda aliran, beda paham. Ya itu tadi, dia punya fantasi sendiri. Misalnya baca hadis tentang jihad. Wah, nak ngono aku mati syahid ini. Dia tidak sadar bahwa tidak semua motivasinya itu baik. Ya kita harus evaluasi. Kalau memang misalnya Belanda nyerang Indonesia, ya kita harus jihad. Dan itu مجمع عليه. Zaman Mbah Hasyim Asy'ari pun mewajibkan santri jihad. Zaman ngusir Belanda. Kalau itu kan jelas sudah mirip-mirip zaman Rasulullah. Tapi kalau jihad sekarang dalam kondisi tertib normal kan susah. Nggak ada ulama yang anti jihad. Kita pasti jihad. Nyatanya zaman ada Belanda, ada Jepang, ada agresi Belanda, Jepang, semua ulama juga fatwa santri harus ikut angkat apa? Senjata. Selama ini Islam garis keras kan nuduh NU, kiai kiai itu tidak berani jihad. Kata siapa? Dalam sejarah kita ini sering melakukan apa? Jihad. Tapi kan yang benar-benar kondisinya furqon. Mana yang hak, mana yang batil. Jadi kalau kondisi sekarang, kalau sampai berdarah-darah itu kan ya nanti dulu. Bukan karena kita takut, enggak. Jangan-jangan fantasi دم الشهداء itu lebih mengilhami kita ketimbang hitung-hitungan strategi. Ya sama seperti kita misalnya kiai atau kita roh garo kayak wong mulang ngene ngene ngene, terus mulang ngawur-awuran. Iku mau jam 09.00 awan wayahe wong kerja dikon ngaji. Wayahe wong golek nafkah dijak ngaji. Nek ora gelem jare kedonyan, dijak ngaji ora gelem malah milih tuh. Dunia itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang. Tapi secara teknis kita awur-awur. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan, ini mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kulo ya jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini, milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Ya itu ada di hadis itu. Sampai baca di Ihya. باب فضل الكسب. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, tidak apa dan sebagainya. Ya, itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya baik sahabat yang kayak santri-santri nganggur kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat sing spesial santri. Ya nganggur pancen spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom gagah. Cara kene ya nggawa pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang, wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat di Ihya. هلا كان جلده في الله. Maksudnya betapa bahagianya dia andaikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini, mbok cah nom-nom sing gagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane, kegagahane iku لله, untuk Allah. Terus kali Kanjeng Nabi, لا تقولوا كذلك. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Akhirnya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Lah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Talib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Talib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhuse tiyang. Jadi itu tegene Abi Kabsah. Jadi beliau nak kundur tengah Abi Thalib, tapi jam kerja kerja. Ini ku راعي الغنم, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang tengah Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun, niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Syam. Gitu gitu, tare-tare umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah, itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bahwa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin, من استطاع منكم الباءة, kena di biaya kawin. Tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis النكاح سنتي. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng sunatku فليس. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan من استطاع منكم الباءة. Sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu وجود الجواب iku بوجود الشرط. Berarti khitab فليتزوج iku nunggu khitab من استطاع منكم الباءة. Paham? Ya, tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin rang ngono kan gak wani. Lho, kula riyen pas bareng Sarang langsung kerja lho, terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Ya, tapi cerita ikan harus entek, dibunuh para kiai-kiai yang tidak begitu kan. Nah, kayak kowe-kowe mondok gak siap kan ngrungokno hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarikh krungu-krungu nak Rasulullah kerja sik sedurunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Tapi hadis itu kan gak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng nuh. Lah, sunahe Nabi nikah ora kudu umat Islam. Kafir ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah-masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu dimengerti. Sebab itu ada pepatah terkenal di kalangan ulama, الإسلام محجوب بالمسلمين. Islam itu sing rusak ya wong Islam ya. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah, fantasi iku mbok anggap ago. Nah, ana pepatah terkenal الإسلام محجوب بالمسلمين. Ya, Islam ra maju gara-gara pemeluke dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam koyok visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku. Tentang kawin, prakawin kita pakai hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Yang mampu kawin. فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan. Titik. أغض للبصر وأحصن للفرج. Titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambah hadis تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Oh, nak nikah nang dia anak semua akeh pisan. Mergo Nabi seneng umate akeh. Ya, tapi pikirannya kan ngeres deh. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya iku. Nah, dia ini dua asar wis meneng ngono, maksudnya ngumpuli terus ben anake nang akeh. Ya, tapi tanpa dielmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam tuh pelan-pelan kae. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم napa أزواجا لتسكنوا إليها, terus perlu diwaca وجعل بينكم مودة ورحمة. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku جعل بينكم مودة ورحمة. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu الوسائل في حكم المقاصد. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah, memarai antem-anteman piring. Kira-kira ya. Duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira mari mawaddah, memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi era tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah, harus kita lawan. Iki mergo الوسائل في حكم المقاصد. Lah, soal Nabi, kowe nikah terus duwe anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7, 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku telu ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kere, cara ora kere malah niru Nabi sak poligamine kan. Ora sekedar nikah. Ya sesuk mbok terusno nikah sunati, dan Nabi tidak hanya nikah, tapi poligami, sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi, ra sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih menawa pahame yo. Nah, itu kan hanya itu tadi bener teori ini, wow. الإسلام محجوب apa? بالمسلمين, karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Kok pengajian tengah NU, kula nganti sakniki protes. Kula lakoni, tapi kula protes kula. Kula teng Yogya teko nggih ngaji, teng Madiun nggih ngoten, teng mriki. Adat NU mbok ben-ben aku ngaji teko dek kene disambut wong do nyucuk mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jare ilmune akeh, tapi temanya monggo-monggo didahar. Wis bar mangan kabeh, ana sing teko loro karek, rata-rata NU nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra sido. Monggo-monggo dari ngenteni sing karek. Wes sing karek wis teko, wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Monggo-monggo dari ini iki dereng. Terus ngajine sok apaan? Aman monggo-monggo dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin kiai ini ikhlas bedino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh, sesuk titeni nek ning Pak Kaji iki mayor, nak iki rapati mayor. Nak iki buahil mangane mbek tempe. Sesuk pengajian-pengajian jamiah fatayat nismat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji melomo, di kaji medit. Gara-gara iku mau pengajiannya pakanan. Jadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, medit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji teng Pandangan nggih ngoten. Nak ngene enak, Gus, sing medit ra ketara, sing lomo ora ketara. Ya aman toh. Jamaah-jamaah rutin fatat muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lomo, Pak Kaji iki Mergo ya itu tadi, ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam meniteni, nah iki sangune rada akeh, iki sithik ya. Diben-ben dlodok kabeh, diben-ben. Ya cuma kiai muru arah bakas, tapi diam-diam niteni dia, nah iki sangune akeh, iki sangune sih. Diben-ben agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan tidak berkutik, kita mulai dari diri sendiri. Lalu kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, wong tujuannya ngaji ngaji. Paham? Lah kok mangan ketok sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan utama. Kalau tak niati urip ning donya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Kok repot urip yo paling esuk ben dihisab Pangeran lah, dihisab sampeyan. Ning urip damai. Lah itu tadi gitu, betapa gitu. Versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh gitu. Kita misalnya berfaham. Sebetulnya salah, tapi karena kita tokoh jadi diikuti. Ane saat ini monggo balik tenggene garis ing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan من استطاع منكم الباءة فليتزوج, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai من استطاع منكم الباءة baru فليتزوج. Tapi misalnya tidak فليتزوج karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinaan, itu فليتزوج apa ndak harus tetap kita lawan perzinaan. Karena ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء apa? سبيلا. Zina tetap kita jauhkan. Nah, setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi ومن آياته. Nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Rumangsamu ayat Allah mau nikah tok diakadno. Malah sing intine ayat لتسكنوا إليها supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Dan nek bojomu ra mbok nafkah ya jedar jeder jedar jeder lawang. Entek piring piro wis kere, piring men buntang-banting. Tuku wis ra kuat, malah men bendina dibanting. Wah, anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan ya. Kawin pelang-pelang akhirnya ora ana وجعل بينكم مودة ورحمة. Ya anane musibatan wabalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha roh ape dhewe-dhewe. Mak, mak, muga ora takdir, aku moh entuk mas iku. Muga ora takdir, takdir disalah-salah, muga atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hiperseks, cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, mboke kan nak mendingan. Aduh, cung, muga ora kadung dia anak. Jadi ora pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung udah cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi senenge seneng kepeksa. Ben ini mau kadung dia anak. Mulane sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak. Cara ora wis tendang padha endi. Lah, itu contoh betapa kita punya keterputusan ya, antara nikah sunnati dengan kenyataan قصد النكاح. Ini ku ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Ini mawaddah warahmah itu sudah hilang. Ya sama seperti تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga roh umat itu kelaparan kabeh, angop kabeh, kesak-kesik kabeh? Bangga ndi mbek muk telu papat tapi kualitas? Ambek 7 ora kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan 7 9. Wong jamaah wong loro ya wis diarani jamaah. Jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup dua. Mergo jamaah mau disyaratno makmum mbek imam wis diarani jamaah. Jamaah. Jamaah artinya wong akeh kan. Takono ahli nahwu, أقل الجمع ثلاثة. Angger telu wis diarani jamaah. Sing ngongkon ngartekno 7 9 sapa? Terus semua anak empu itu kuru kabeh. Piro-piro ora kena bojo nglapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan tangkel. Lah, berarti jenengan seneng KB. Ora urusan KB KB niku ora kampanye KB, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah KB KB nan. Mboten perkara KB KB. Diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB mboten. Misalnya sampean ngaji, ngerti. على الرجل نفقة أهله, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarganya. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak 9, bojo situ. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajib. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman. Datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, نجاهد معك." Saya mau ikut jihad sama jenengan. Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi, "ألك والدة." Lah, kowe kok melok aku perang, kowe duwe ibu, kowe duwe wong tua. "نعم يا Rasulullah, kula jek duwe ibu." Wis mulai sik, pamit. Nak ibu mulai ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat ndak begitu. Sebagian riwayat, "Lah, kowe duwe ibu?" "Nggih gadah ya Rasul." قال ففيها فجاهد. Ya wis, kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Artinya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengen kemaslahatane wong. Islam. Lah, apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlantar? Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan plang-plang fatwa fatwa. Kan maren itu fatwa, caca pondok itu mondok maren, maniak fatwa. Mergo payah. Untung ono wong alim kaya kula. Sing ya artinya sing balekno tatanan. Kula nu pulang teng Sarang mboten nate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten nate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, "Gus, niku hukume piye?" Cangkemmu zaman akhir takok hukum. Ora usah takok hukum. Oh, hukum bareng. Eh, tapi do gaya tok takok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpek dhewe terus kiai dadi korban go sowan-sowanan. Jadi alasane nak kula sowan kiai ati adem. Bangkune ra adem, ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gara sowan adem. Bangkune ra adem, pancen pelampiasan. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini ra nak diakali go sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa wae. Alasannya فليكرم ضيفه, nyen tamu ya dihormat. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku, tak kandhani nek uripmu salah maksudnya. Nah, soal teh itu juga teh, wong teh murah, tak nganti ngentekno gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho, sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terangno, sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman, Gus, ngene-ngene. Lha ki apa neriman nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe mau tunggale. Bojo kula niku mboten neriman. Lha ki apa neriman? Bojo kula elek, lha ki apa mbarek? Lha balik kiai do ngeluh. Umat kula mbek kula rapati loyal. Lah, kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel gremeng ngono jenenge ora loyal. Kowe ora loyal, umat mboten loyal kok penak. Umat kula nu senenge mbek kula pas-pasan. Lha apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur sing mbok kelola umat kan. Mbek wong ora nyoal wong liya, awake dhewe disoal. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mbon niku cerita-cerita itu tadi ya, dadi sakniki ampun bakas khoyali-khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat. Mbon saniki mau kula janji qadhiyah ketiga. Qadhiyah ketiga itu cerita Rasulullah ngadepi musuh-musuh. ذرني ومن خلقت وحيدا. ذرني ninggalo sira Muhammad ni ingsun, أي اتركني tegese ninggalo sira Muhammad ni ingsun. ومن wong. خلقت kang gawe sapa ingsun عطف على المفعول أو مفعول معه. وحيدا ingkang ijinen حال من من saking dawuh من, من خلقت أو من ضميره utawa saking dhamire ikilah من المحذوف ingkang den buang من خلقت saking خلقت. Mergo cara nahwu kan ومن خلقت أي خلقته. Dadi wonten dhamir sing terbuang. أي منفردا tegese ijen بلا أهل kelawan tanpa ahli ولا مال lan ora dunya. هو te من Al Walid bin Mughirah Al Makhzumi. وجعلت lan gawe sapa ingsun له maring من مالا ing donya ممدودا ingkang akeh. أي واسعا tegese ingkang jembar متصلا ingkang ketemu. من الزروع saking ingkang saling berkelanjutan, maksudnya متصلا. من الزروع saking pira-pira tanaman والدروع lan pira-pira poan susu nih, susu perah nih. والتجارة lan perdagangan. وبنين lan pira-pira anak عشرة 10 أكثر luwih akeh. شهودا hale iso nyekseni kabeh أي يشهدون tegese sing iso nyekseni kabeh المحافل ing pira-pira pesta. وتسمع lan den dengar apa شهادتهم kesaksiane wong akeh. ومهدت lan jembarno ingsun أي بسطت tegese jembarno ingsun له maring من. في العيش ing dalam penguripane والعمر lan umure والولد lan anak تمهيدا kelawan jembarno tenan. ثم يطمع mongko nuli seneng sapa من أن أزيد ento nambahi sapa من. Wis tak kei donya akeh cek kepengine tak tambahi. كلا aja mengkono لا أزيده. Ora bakal nambah ingsun ه ing من على ذلك ing atase mengkono-mengkono mal. إنه satemene من كان ana sapa من لآياتنا maring pira-pira ayat kita أي القرآن tegese Quran iku عنيدا iku wong sing akeh mungkare, mungkire. أي معاندا tegese sing mungkiri. سأرهقه صعودا. Bakal napa nenggelamno ingsun ing من أي أكلفه tegese meksa ingsun ing من صعودا ing kepayan أي مشقة tegese kepayan من العذاب saking siksa. أو جبلا utawa jeneng gunung من نار saking neraka. يصعد ingkang munggah sapa من فيه ing dalam jabal. ثم يهوي mongko nuli tenggelam utawa turun sapa من أبدا ing dalam selawase alam.